Lanjut sebelahipun. Iya, mereka adalah nama lengkapnya adalah Mbak Renjel Meladiana Putri. Asli kota Tahu Kediri. Kediri ini ngerti Pak? Semen, ngerti? Toyo resmi asal. Toyo resmi. Luar biasa. Menika nggih guru. Ya masih guru toh? Masih. Wah, Pak lenjer kuning jaran teji. Bejane sing dadi calone. Calone Mbak Renjel. Bejo tenan to Mbak Renjel. Nyinden swara yo apik. Dedek yang jaran teji Bano Wateni. Tenang jenengan itu cantik luar biasa. Jenengan umpama iki kan iso balik. Umpama aku dadi calon Mbak Renjel terus ora trimo ngono langsung bangga dengan sampean mesti langsung tak kuliah ke S2. Tak umroh nih. Jenengan aku dari rumah. Guru ya, masih guru ya? Bahasa Jawa atau seni budaya? Seni budaya. Berarti mulanya dengan gambar, musik. Kelas budaya, seni rupa injek, musik, tari. Tapi nek kurang seni rupa so, nek misalnya aku jodoh rupa-rupanya bojone lho ya? Ya lo ngundang loh, tapi kan pian halus. Dan iki, nanti kakak tingkatku nih zaman isi Surakarta. Neng aku kenali lagi ya sakwise lulus. Bisa jadi kenalan. Mboten Mbak, mboten. Kula niku nek kuliah nggih pun kuliah mboten. Melarat sampinipun. Aku bintang tamu begini kok ya Mbak Manuhara karo Slendro. Bintang tamu sing wani udan-udan lagi gitu. Ya, aku itu adalah Mbak Yuvika Listia Prisma. Wah.